Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau uruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terus iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kejen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anjay.